Piye sidane meh acarane endi to? Ya biasa to, wong pusat. Oh, alah awakmu ki wong pusat ka ya? Lah ya to cah kene kok. Ah, aku iki bali yo meh ngopo, paculan wis rampung kabeh kok ngono. Tak dangir jagung-jagunge. Ini awakmu mangkat ora pas selawatan ning Grabak kae? Endi kok? Iki lho sing Sakrmania apa-apa ngene iki lho. Jelas mangkat to kene iki wis gasi kok bar asar tekan kono kene. Oh, berarti awakmu ra magriban no? Jangan sio magriban to ya. Lah ning endi lekmu magriban? Lokasi to wong lokasi akeh musolane kok. Ah, ya ora percaya nek awakmu kok magriban. Ora percaya ya luwih penting aku magriban lah. Gak dono apa jane iki? Kok kaya asik men. Lah iki ta lek mumpung ketemu ya ngobrol-ngobrol. Lah sampean ki sekolah ndi, Lek? Bar nilai Tegal. Lah Tegal kok tileki. Lara to piye? Oh, lah wong edian. Lah Lek, arep ngaji, Lek. Woi, Lek, Ondi. Ye. Mampir, Lek. Ngopi. Weh, ngopi. Maho. Asem nih, punten ya. Ini sadar sih. Kopiku Lek. Jare kan mampir ngopi. Piye jan iki? Lah yo iso tak gaweke meneh to. Lah ngomongmu telat. Ya kono ndak gawene suwen. Lah iki wis mbok entekno lek kopine. Lah awakmu ki telat ngomong kok. Wis kono lek gawene jog suwen. Wis, oke. Pas. Jolali lo ya. Ginastel. Apa? Ginastel. Nas gitu. Panas kental. Oh alah, ya ngono kuwi maksude. Mampir ngarani.
Mahok. Dek, kopine. Ya, nuwun, Dres. Kok dengaren gaweanmu iso pas sih lho. Cah kene omahe kono kok. Lah iso pas piye to, Lek? Ayo sampean sing ndi, Lek? Kok nilai Tegale lho. Hang apa tili Tegale? Lara apa piye? Oh lah wong iki padha ae ora mau edian kabeh. Saiki ana tandurane apa Tegale? Sembarang tandure, sementing ketok ijo dah. Halo, Lek. Aku dah. Ya, tenuwun. Askaku apa pangan to, Lek? Iki wong mangan doyan apa lasu? Saya kon mangan, mau piye to? Bocah doyan apa lasu? Apa? Ora apa-apa, Lek. Kok tidak Gremeng kok tawon. dongo ora bocah iki. Apa? Gremeng kok tawon. Kok penak iki, Lek? Kaya omahe dhewe, Lek. Ya. Lek, ana ndi? Kita njebak wedang. Suweret nek. Alhamdulillah. Parat. Kali lek ades asaran nyarep durine asare ra ilok. Cocok. Man, Wis turu pake ta. Iya, wis. Penting asaran, Bos. Wih, Rek, boleh nang kene to sampean ki. Walah iya. Awakmu wis bali ta ki? Rene, mampir-mampir sik lho, ngopi. Oh, awakmu meh mampir sik to? Mampir sik aku. Oh ya wis. Aku tak terusan selak arep ono acara. Ora aku sih Ya. ngopi-ngopi sik ta. Ya, sok sokanin neh to. Ya, Oh iya. wis hati-hati. Oke. Enak men lek ya ini wis oleh kopi. Tak sawang ya ana sego, sendok grina uripe sampean ki. Lah iya toh, ngene iki wis garise pangeran. Nek matuhan mana lagi yang kau dustakan. Dondo. Iya ya lek ya. Pancen sampean ki pinter. Dalil. Sampean arep ngopi ora ya? Ora tak aku arep langsung nyanyi ki sore, boleh arep pasaran. Walah, jebule wis sore. Ya ngono aku tak pamit sik, Dris. Iki tur nuwun kopi romangane. Muga-muga dadi amalmu. Wis ya. Ya apa sih, Pak? Wis. Wis. Aku sih, Lek. Wis kesuren. Kita kiri ngopi kok. Apa piye? Sesu awakmu ning omah ora? Insyaallah nang omah. Oh iya. Ya apa ningan? Meh ngomong suwitik penting aku. Ya apa? Rada sore ngono iso ora? Insyaallah nang omah bar saka Tegal ya. Oke. Sare asal. Siap. Oke, siap tandani. Oke. Ya, hati-hati ya. Malah gambruk iki piye? Piye Tris rasane ke tamu-tamu aku? Nah. Alah, ya kong soto enggak. Soto. Kene iki guru basa basi kok. Beli mampir tenan, tak kopi, tak sego. Basa madan ku. Ya pancen ngono kuwi nek sediare Tris. Wong iki pancen unik sak desa ngene iki. Iya, Ja. Jadi ngantri ngene tak kandhani. Aku pernah krungu to wong ngomong ngene iki bahasa Indonesia Tris.
Jadi belajarlah ikhlas dari hal-hal yang kecil, maka kamu akan terbiasa ikhlas saat melakukan hal-hal yang besar. Menurut Matur nuwun ya. Wis menawi wajangan muga ndadekke padange pikir tuh. ya podo nganu to, ya saling mengandani to jenenge sak desa ya kanca tegal. Matur nuwun. Ya wis nek ngono aku tak permisi sik, wis sore tak bali nilai omah to wis ana sing gawekke kopi pegrung. Ya, ra gogokan sik po. Sematur. Iya ini to. Permisi sik. Oke. Besok ketemu. Oh, siap. Wih, iya. Udah mau ngomong apa ya? Lari aku. Mana kok tadi lari kok yang begini sih? Alah, boh, kakek aneh. Juru kamera. Siap. Untuk saat melakukan sesuatu yang Sare. Cut.